Lanjut yo. Ciro lu. Catatan sajrone. Hey. Terima kasih, salam pambuka, salam perdana lumantar kanca cas. Hei, Mbak Setangsel, Kancil Edan, Kang Gombal, Mas Huri, makasih. Sewindu suwe lawas
rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani iki juga terpikir buat rekan-rekan cokek Indonesia semuanya deh. Iya, akeh banget sing nonton lho, Mas. Kandhane kok Ya Allah. Sas kok padakne. Aku akeh iki ya. Ayo nduk. Aja semangat. Ayo dulurku, panitia semuanya. Ora suwe aku kali bisa sumane ana Ayo yo. Wah sedek. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku ada wong ayu bebojaku ati susah mong kangen sliramu ayo dek lho Yo, yo, yo. Egane dek yo reno wengi tak ati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani bos-bosku ayam mau pasar Citer apa sampun kondur ya iki mau ya Dik. Nggih. Ketoke Kok Mas. diabseni meneh lah. Celuki malih. Ayo saya. Aja semangat. Yo. Putri Sulistya ing warni Sri Uning Mustika Tuban Gene Niki wiku wedi deg-degan bawane Sri Uning pelok wedi niki wae. Aja deg-degan kene Sak-sake. Putra Kanjeng Sura lawe Tupranggung bojone karo mbebela wirat moyo suaraku wong ayu. Apik tenan suarane. Pek nget. Pek nget. Pek Apik tok li. banget. Apa kuwi? Pek tok li. Pek tok li apik. Apik matuk sekali. Nah, yo. Nek kowe apa parikane? Pek apa? Apa yuk? Apa? Pek nget. Oh, pek nget. Aku biyen ki dalang lho, Nduk. Pripun? Dalang dadi dalang 30 tahun. Terus Payune ping pindho.
Selama 30 tahun. 30 tahun ping pindho payune. Siji sambatan urip sakir kuwi. Oh ya toh. iya. Nah, sing angka loro nggone maratuwaku. Lah berarti sampean Nah, mula kok ya dalang apa to dalang delancuk kok 30 tahun kok payune ping pindho. Iya. Oh iki stop skor apik niku, Iya. termasuk apik niku. Iya, kan. Masuk rekor muri. Iya. Ya. Tuk pranggung pojone karo mbelo wirat moyo tan urung sihuning gugur dadi kusumane bangsa Seruning pelok lek. pelok biasanya selindro toh Heeh. ayo pelok matenan iki ayo karepun kakang yai yo Sri uning mutika tuban lapo tresno lan saboyo pati marang Raden Wiratmaya bangun prasaja Anandur Pranti edo datan raita kang cinitra kagange pribadi Wiratmaya putrane Adipati Tuban Sri uning putrane ati wangsa pati nalika ing nguni kapupung ing madya loka Duk perang tanding marang Minak Jinggo Lah, iki engko permintaane dibabaske wae Nduk artikel go iso engko. ini lho Nduk Sesuai permintaan. Sri Uning kuwi Heeh. kanggo genduk Santi. Mbak Dadi sing Santi. labuh Trisno karo Rika kuwi ya tenanan. Oh, ngoten. Kaya Senopati Tuban. Oh berarti niku Kuwi Pralampita putune. ngono. Lah sing angka loro Pripun? gandeng Pak Darmi Bululi sing mantu wis kasembatan kalaksanan. Terus atine Atine lega ya, Mas, seneng, ya? lega atine ya to. Atiku lega digarap seragenan kan Seragen, penak nggih, ya to. digayeng, Ngono. nggih. Ya. Katresnane Wiratmaya dinamite ning lara siune senajan wekasane kaping leno alam pok nego mara atiku lega ya Ndok ya Wong loro lho. Ya. Nang kene jenengan ndek wau tak ngancani kok ya. ya Mas dijamin Mas karena aku saja orang mati jodoh iki Gen kendel, gen kendel. Jodoh. dadi Penyanyi 3 zaman barang Motornya ayo. geseh. Heeh. Mosok ya. Ora apa-apa. Dhewe lho. Supaya tau nyanyi wae. Yuk. Dosa
pemanasan lho. Iya, betul. Aku tak ngepaske sik ben rodok penak. Apane kuwi? Ya sak kabehane lho. Wes pokoknya tataplah saya biar semuanya lega. Lah ya sik. Butuh sandaran kayak sini, pundakku siap menampung sandaran kamu. Oh, gak kuat ya sandaranmu gak kuat. Ini mesti. Ya. Saiki wis Wah, secok. Penak. Tayupan. Mbah Parimi jak joget. Sini, ayo sini Beng. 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 Sejane kelakon jasireng kathok ireng Pak Darmin seneng tamune ya seneng Mas ijek mireng Mas ayo yo ijek mireng ali-ali werene coklat tak tresnani donya kulon yo kali tengah-tengah iwak sate ikon kemati tulung kemati paling penak bojo sing endi Allah lara disampirke mae cerak ora ngampire geplak piteng jahe rasa penak kok meneng bae ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring baling ulon apa setyane ngalakon ayo nduk kijing miring ayo nduk kijing miring dipan kayu nggo meme gaplek sindene ayu sikile mlethek ya Mas kijing miring Mas kijing miring sekilan bebegan nek karo bojo abot Loleng, sing lalaleng. hae Mas MC terima kasih